Hmm. Linteng lho, lintengane. Iso aku mau. Sik loro, karo dhewe Amit. Nang kowe. Ndowo. Lho. Udan. Oh, udan. Ya, kerja bakti ning RT 31, sahabat semuanya. Mbah. Nggih. Kompak napa pemirsa. Ya. Nggih. Udan lho. Ya pemirsa, iki kompak lanang wedok terjun wae. Ngene iki. Iki sebagian ini kono. Nah, iki Mbak Muntia. Iki juga kreator Facebook Pro yang gawani wangkil iki. Ya iki. Kuwi anu kuwi. Bere kloso. Pemirsa. Adune arit lagi gitu wariting ngono. Arit tinggal. Ayo, mlumpuk kono. Kuwi jajane kuwi wis enek kuwi. Yo alah, kena kemblak laran. Iya, Mang. Mak ngapa gowon kuwi? Kita boleh mbok ra kok nang dia ngalor. Udan bolo, udan. Kono. Udan sik ngiyu po.